Kau tak aturke jumeneng kadang dulur lanangku Kang Mas Yogi. Iki ya dulur-dulur MC sak Tulungagung. Cak Yogi tak aturke jumeneng yo saiki ra apa-apa. Sepatu ngono. Yo ngono Mas. Saya bagus. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sugeng dalu Mas Kolek. Sugeng ndak melok. Sugeng ndak melok. Wis wilujeng dalu Mas Kolek. Wilujeng dalu ki wong ae bagus. Nek sugeng ndak oleh kaya wilu malih wilujeng. Ora melok. Mboten ndak melok nggih. Ndak melok. Wae emang yo tidak. Main. Oh main. Maine sedang ngono lho. Yo. Ngisor ngono. Kok iki ugi wilujeng dalu kanca-kanca sedaya. Heeh. Nek sing pojok dhewe kaya wis radonge aja nganti kliwat. Iku kae. Lah yo bocah kae lho. Bebene kok iso. Nggih. Alhamdulillah niki nderek Mangayu Bagyo Mas Kolek. Nggih. Sowan wonten dalemipun Pak Barni. Pak Barni. Dulur YouTuber niki witekno dalu menika kathah sanget kanca-kanca YouTuber ingkang rawuh. Heeh. Niki mengki ugi wonten dulur lanang konten kreator kondang nggih. Nah, oh iya. Mungkin jenengan bandem serampat niku kanca tunggal niku. Di bandem serampat. Iya. Yo iso yo joget ngono kae. Wah, domongi kok. Wow. Iya. Yo ora apa-apa iki sing ditonggone. Lah tenan iki ditonggone wong iki. Lah niku lho. Mun ndelik nang kono ki lho. Biasane iki klambi suwek kae yo kaos suweke ku ora. Saiki ndak gawe suwek dadi yo anu saiki iki bolo-bolo seniman iki golek duit enek-enek sing kaos kotang disuweki. Lah iya. Joget diturut njot jiran. Beh ngono iki dadi duit saiki. Sinambi ngrentosi trenceng Mas niki wau kula mboten beto mantel alhamdulillah. Iya mulai rada suwe ngancani jenengan. Cocok. Iki sing penak ngaturne napa Mas? Ya diaturke sembarang ngono lho donga-donga apa ngono lho. Ini tembang to. Kok iso masa ya donga selamat. Sekelimik perak ngene kok iso. Niki wau ngeten Mas. Nggih, pripun? Pas kula niki wau kan tindak dhateng wana ngarit. Nggih. Alhamdulillah kok nemu woh jambu Mas. Woh jambu. Nggih pas ngelak-ngelak wis seger tenan niku. Nggone ning alas ora. Nggih nggone ning alas nggih. Dadi kula nyuwun kanca timbangane dhewe engko tak duit manut jenengan urute sapa. Nggih. Mbak Yu sinten? Fajar. Fajar Berlian. Bela sapa? Waduh, Bella Bonita. Kok Bella. Ya iso. Wis ngene Dik, juragan. Mas kok ayu kok bisa. Kalau kita lihat juragan susu yang ini gitu, sembarang-barang pantas macaan. Yes, jenis. Abringnya gede Mbak Beta. Wih, masa tau? Aku coba lihatnya ya. Langsung goleki loh mestian. Mesti madak-madak nih. Selamat malam Mas Yogi. Iya, selamat malam sayangku. Iya, lama nggak berjumpa. Iya. Saman kok tambah nom. Tambah nom? Iya, tambah cute ya. Alhamdulillah sansaya sansaya kesini ki rambutnya wis malih rena loro. Tambah rena loro. Ora apa-apa. Wi cat saka. Iya. Cat saka nggone kono sih diterima wae wayahe. Lah iki lek goleki sing putih wi suwi lho Mas. Lah iya ngenteni umur 40. Heeh. Bener betul. Wis betul. Ngenten yo betul kok ya. Tenine suwi. Tekane yo kuwi. Wayah umur samono lagi teko. Ya, niki saniki kita duet maut ya. Iki duet maut apa duet mesra gitu. Oh sembarang. Witane yo suwi ndak ketemu. Duete aku maute sapa iki? Maute sapa ya? Sing konong lho. Maute gurimu. Monggo Mas Wawan kanca-kanca. Nggih njaluk jambu alas. Nggih tombo
karo ngenteni udan iki ben renceng. Nggih. Bersama Alga Audio, Alga Manajemen juga makasih mentur suwun. Iki mantene semoga-moga berkah barokah kaya laron, tansah kidil ngalor ngidul. Iya ya. Dongaku ngono wae cekaos. Dongaku iki tungguin ya. Monggo. Bersama Alga Budaya Campur Sari Pajak Monggo Ada Mas Yogi. Tadi bos Kelingan manis asam terus kelingan ramah gemuyut terus nolak kasih sayangnya karep atiku lakon dadi bojone sayangnya wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku lakon melu duweni apa to Mas Ko turbo yo jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut ayo cok umpami janji yen kula sida tinggali. Hati ora bakal urung ganti. Heka Umpami janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. jambu alas manis rasane nang anteni rondo sayangnya wis duwe bojo aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku lakon melu duweni ada budaya campur sari bualas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Umpami janji yen kula sida tinggali. Tengah-tengah ora bakal urung ganti. Umpami janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. jambu alas manis rasane nang tak teni rondo sayangnya wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku lakon melu duweni Alhamdulillah jambu alas. Yes.
jambu alas kulite biru. Terus Sing di iki sing terusne piye ki Mang? Piye Mas? sing digagas kok mecucu. Ya ampun, ngono. Nggih, wis aku tak setunggal lagu mawon nggih dipun lajeng kanca-kanca Mbak Fajar, Mas Golik, kanca-kanca semoga-moga lancar sedayanipun, joge lancar. Nyedeki pergantian tahun semoga-moga tahun ngarep rezekine tansaya lancar kabeh wae nggone kanca-kanca. Amin, jenengan ugi Nggih, Mas Yogi. matur nggih, matur sembah nuwun nggih Fajar, Mas Golik Nggih, monggo sami-sami. kula wangsulaken dhateng jenengan monggo.